Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi kibab utawi ayat surat Qasas. Nggih, Qasas maknane cerita, ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Kecuali ayat innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innalladzi farada bil juhfati ana ing juhfah. Juhfah niku mpun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahilin. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayat. Surat Qasas niku 88 utawa 87 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah a'lamu bimuradi bidzalikis. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim mim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofah bi makna min kelan ngmaknane min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran nak kei penjelasan iku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Dadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macana ingsun nakusu tegese macana ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking critane Musa khabari Musa. Tegese critane Musa Firaun lan Firaun. Olehku nyritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak ayyisidki tegese bener sesuai kejadiane. Li kaumin kedhe kaum li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman. Li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaumin sing yu'minun ku al muntafiquna sing ngalam manfaat bihi bina bai Musa atau bihi bil haq. Inna Fir'auna sak temne Fir'aun iku ala iku kumuluhur sapa Fir'aun ta'azzuma tegese sombong sapa Fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa Fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah niku nek dijamakno syi'an ing pira-pira kelompok, syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Firaqon tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai Fir'aun. Yastatifu ngelemahno sapa Fir'aun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra, penduduk Mesir. Hum utai taifah sing dilemahno Fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idzabihu nyembelih sapa Fir'aun abna'ahum pira-pira anak lanange Bani Israil al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan ngurip-ngurip sapa Fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni sing wedok diberbudak. Yastabqi tegese netepno sapa Fir'aun hina ing nisa ahyaan hale urip. Likau libadil kahanati krana pengucape sebagian dukun wong tukang nyondro, tukang nebak lahu maring Fir'aun. Oleh ngucap inna maulud dan satemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi Bani Israila ing dalam Bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka iku dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temene Firaun kana iku ana sapa Firaun iku minal mufsidina setengah sange wong sing rusak kabeh. Bil qatli klan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Mun terus. Wa nuridu lan kersane sapa ingsun, maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan kersane ingsun annamun ento paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustut ifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalam bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Firaun tak kei nikmat wanas alahum lan gawe ingsun hum ing alladina stutifu tak gawe aimmatan utawa aimmatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzaten aimmatan wa ibdali saniyatiya an aimmatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Fir'aun tak kei nikmat kemudian mereka dadi pemimpin ora sekedar selamat tapi plus dadi pemimpin yuktada kang denut sapa bihim aimmah fil khairi ing dalam keapian wa nas'alalan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Fir'auna ing kerajaane Fir'aun dadi ora
Ora sak marga, ora sak kasta tapi malah dadi pewaris ketika Firaun tumbang. Wa numakkina lan ngekeki tenang ingsun utawa lan ngekeki kukuh sun utawa ngekeki napa cara Jawa kongang maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir wasyam lan Syam. Wa nuriyalan merohno ingsun Firaun ing Firaun wa Haman lan Haman wa junudahu lan pasukane Firaun lan Haman. Lan mereka Firaun Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum maka anu yahdharu maksud tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qiraatin wa yara ing qiraah ya rabbi fathi tahtaniyah warra. Wa raf ilasma lan rafa'na pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qiraah yu wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum makanu yahdharun. Wa yara lan akhire ngerti sapa Firaun wa Haman lan Haman wa junuduhuma lan balane Firaun lan Haman. Nak kirae kita kan wa nuriya Firaun wa Haman wa junudahuma minhum sanging kabeh. Ngerti mak ing perkara kanu kang ana sapa ngake yahdharuna kuwatir sapa ladina ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladina. Minal mauludi sanging bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Firaun sak balane ala yatihi ing atase tangane maulud. Wa wahyana lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu. Ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilairno al mazkuru kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa ae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa sakliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa takei ilham an ardi'i mbok yo nyusoni sirahi ing Musa. Fa idza khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko mbuak sirahi ing Musa fil yammi ing dalam segara. Manane al bakhri tegese segara, manane segara teng mriki ayin naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gharqahu ing tenggelame Musa nggih wala tahzani aja susah sira li firaqihi krana pisah Musa. Inna sak temen ingsun Allah raduhu bakal balano ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wa jailuhu lan wong sing gawe lan dat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah sange wong sing diutus kabeh. Fardu adhu mongko nyusoni sapa Musa ing Musa salah satu asyuren ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khofat lan kuwatir sapa Musa alaihi ngatasé Musa. Fawadu adhu mongko ngletakno sapa Musa ing Musa fitabuten ing dalem napa kotak niku napa jenenge peti iki. Mutallan ingkang den tutup bilqori kelawan kor. Ki gunane kor niku lho sing dienggo aspal niku lho. Kados aspal lho. Dados riyen supaya air gak masuk. Riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Nggih dikai kasur cara niki. Wa akhlaqat hulan ngunci sapa ummi Musa ing Musa. Wa alqatu lan umbe ana sapa ummi Musa ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemuk nggih, hu ing tabut ai bitabut, sobi khatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Firauna. Sapa bala-balane Firaun, awanu Firauna tegese pira-pira balane Firaun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Firaun hu ing Musa benak Musa ngoten nggih hu ing Musa benati ana ing ngarepe Firaun. Wa fatahalan buka sapa Firaun wa akhrajalan ngetokno sapa Firaun Musa ing Musa min sanging tabut. Wa wa halate Musa ya musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Yani mun mukjizat liyaku nalahum adu wa hasana. Liyakuna supaya ana sapa Musa lahum marik Firaun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh. Yaktulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokohe wong Mesir wa hazananan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya stabidu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisaahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qiraatin bidomil ha wa sukuniza husnan. Kita macane hazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar dan masdar. Wa wa taiki huna ing dalam kene bi makna ismil fa'ili karone maknane isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu sami nggih. Inna fir'auna satamne fir'aun wa haman lan haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e Fir'aun nggih. Nah wong kuna maknane menteri. Cara sakniki PM.
wa junudahum lan pasukane Firaun lan Haman kanu iku ana sapa kabeh khotiina iku salah kabeh minal khotiati saking salah ai asina tegese maksiat kabeh fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yadhi ing atase kekuasaane Musa maksud adalah kalahe mek Nabi Musa wa qalat an ngucap sapa imraatu fir'auna sapa bojone Fir'aun wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Fir'aun ma'awani sertane pira-pira balane Fir'aun nejo biqatlihi kelan mateni Nabi Musa huwa qurratu ainil liwalak huwa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun walakala ngedhe sira ketika Fir'aun kepengin mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwalak aja pateni kowe iku tetep seneng cah iku mbek aku la tak tulu aja mateni sira ing Musa asa menawa-menawa ayan fa'an maring manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhida asa ayan fa'ana muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita muga-muga Musa iku ana gunane au natakhidahu utawa ngalap ingsun ing Musa tak alap waladan ing dadi anak fa'atau ha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh bi akibati amrihim kelawan akibat urusane wong akeh mak sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Pokoke singkate cerita ngeten nggih kula terangno gitu. Terus ceritane Musa mbek Firaun terkenal nggih. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan nggih. Kuhan niku dukun utawi kahin. Dadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV niku, peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh terus ada angin ribut teng Florida teng Amerika itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak kemudian kejadiannya ya seperti itu mungkin nggih kalau mungkin ya, ndak harus salah, ndak harus benar ya. Ulang lagi ya, ndak harus salah, ndak harus napa? Benar. Ini rungokno tenan. Kula nate maca teng Fathul Bari niku penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Nggih, kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya kula baleni malih dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saniki misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Niku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Bukhaira. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhaira. Niku masyhur. Nggih jarene Rohibu Bukhaira iki sapa? Iki anakku jar. Terus takoki, nah niki sinten? Iki anakku sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu enggak percaya, Abu Thalib sesuk marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur jadi. Terus jarene pendeta Bukhaira itu semua alamat Nabi itu ada semua kecuali anak ini anak kamu ya. Itu yang rusak dadi rasido dadi Nabi. Ya. Karena di Syria itu ada pohon nubuah. Itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon Nabi. Jadi kalau Nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi Nabi. Nah misalnya srengenge lor ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi niku. Nek sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas napa? Khas. Tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah enggak ada cerita Burdah teng tiba. Makanya terus takok afi ainaihi humratun istidharon lil alamatil khafiyah. Nek sampeyan maca berjanji itu. Mripate didelok terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya cah iki sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Terus akhirnya Abu Thalib tanya, memangnya kalau anak saya kenapa? Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada.
kecuali karena dia punya bapak. Saya kira Abu Talib cerita, oh ndak itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumat. Aku itu pamane. Terus pendeta itu sujud, jangan teruskan ke mana? Palestina cara saniki ke Israel nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Talib sudah yakin nak ponakane calon apa? Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu, Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran tuh orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunnatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun niku ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dekne ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lha iku sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi? Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus jari tukang-tukang sondrone diramal. Oh nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan jenengan. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asine ya lucu, cara mbok tebak ya dadi nomor ngipi ngono. Nah, cara sampean tebak pitu kan pitu wah berarti ndas. Pitune berarti buntut wae repot. Ngipine rajane mau ini arasab abaqaratin simani yaquluhun nasabun ijafun wasab asumbulatin khudriu wa ukhra ya bisat. Aku iku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Lan roh tanduran pitu lemu, tanduran pitu kuru. Wis ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ora iso jawab ya mok qalu adghasu ahlam. Apa nu kembange turu wis gloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa le nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Andai kan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, wah ngomong, jelas. Tapi raja apa? Membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Mulane sampean aja geman nak wili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula di kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Kandha kula. Wah iku ngentekno donya ayo. Langsung dibatal. Nggih Gus kula batal lho. Lah piye ditakwil piye sedurunge ra tau ngipi ngono? Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cah iku. Ana kiye ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung. Tak kok kula takwilane napa iki? Donyane jenengan tak dilereni. Terus cah iku akhirnya rabi wong liya. Ya ngono tenan terus wis repot. Enggak bisa kamu karena menurut syariat sekarang mimpi enggak dibenarkan, dukun enggak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, enggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya, karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Paham gitu? Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari. Kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Romawi. Sama harus percaya itu.